wayak silulan hasil apa takjilu ngajing-ngajini sholat. Diarani gigi sholat, segera sholat itu sudah bisa hasil, yakni kau sudah dianggap dihukumi mendapat fadilahnya takjil sholat bistigholi awali waktunya, kalawan ketungkuli awali waktune sholat bias babia kelan pira-pira sebabe sholat, yaitu dengan cara sibuk ngelakoni di awal waktunya sholat, sibuk ngelakoni sebabe. Mulane kalau wau sanjan sebab sing adatan dan masyarakat kita, sebab sing adatan niku sik rada suwe mergone awake gludeh andut wis gawa suket, wis keringetan tok. Niki awal waktu istighol nang kono niku waduse wis suwe. Pemane kok sing ngilangi ireng-ireng ngoten niku. Langdut kan ngoten, ireng-ireng ngono kae. Kuncine nggih niku nglakoni sebab salat. Secara adatan harus dipertimbangkan di daerah niku. Lek adate cah pondok ngono kae yo lek panjing waktu kae adus yo gak pas mergone enggak enak. Penggawean apa-apa gak iso diarani istighol bi asbabi salat, mergo ora butuh adus. Angel ora butuh adus. Lah lek wong kene gak adus yo ora sale. Wong ora karo-karuan awake najis kabeh. Loh, najis napa? Lah klambine najis wis kena keringet nimbali najis. Contohnya sing asbabi akatuhrin kaya sesuci wasatrin nutupi aurat ila ayab alatum kentong lakoni sapa wong ing salat. Wa hadza utawi bistigolin bi asbabi iku min siatati. Iki tambahan kula maaf kata Imam Khatib Zakaria Al-Ansori, asline nang kitab asli ini hanya yusanu tajiluha. Gigi inta dukhulil waktu, tapi di dalam prakteknya bagaimana, bentuknya takjil bagaimana enggak disebutkan, mulane tak tambahi dhewe ngene. Tambahanku wala yadur lan ora mbayani apa filurati batin nglakoni salat-salat sunat rawatib wala sughlin lan ora ketungkul khafifin kang sederhana, tapi lek bar masuk waktu sing ora langsung ngono sik tinggal sedetok nolak mikuli lemah lan penunggalane ya niku ora ditoleransi sehingga tidak dikasih ganjaran untuk awalul waktu. Wa aklilu qomin lan mangan pira-pira opuluan. Kalau istagola balik lamun ketunggul sapa wong bil asbab qoblal wakti wa akhir lan ngakhiraken sapa wong biqadriya lan kira-kirane asgol asolata ing salat padha ing dalam sasi waktu lam yaduru mongko ora bahayani apa sing takdir. Dadi aku istighol tidak ini ku lek salat lek istighol sadurunge waktune salat bisa. Tapi krana istighol niku kathah. Akhire salate di akhir waktu. Ngene iku mang persis karo wong petani wong tukang dandani motor ngono kae. Uli tok sibuke niku di awal waktu, isone sampai di akhir waktu. Ini ki ora masalah, tetep diarani salat di awal waktu. Karena apa? Sibuk nglakoni salat itu sudah dihukumi salat. Al-iqdam ala ta'atin ta'atun wa ilam takun fi ta'ah. Lakoni taat iku diarani taat senajan belum ana budi ana gondone taat iku diarani taat. Al-iqdam alal maksiyah maksiatun wa ilam takun bi maksiyah, di dalam asyuratan wa ilam takun bi syuratul maksiyah. Wong sing lakoni wong sing lakoni kemaksiatan iku sudah dihukumi maksiat sekalipun ngeten. Ora enek surahe maksiat.
budal nang pasar arep golek copetan tapi nang dalan ketemu kiai tapi nang dalan ketemu wong sing awe saran akhire urung terus nang masjid. Dan iki budale sadurunge tobat niku ya pangkat dosa. Nah, ngoten dosa. Tapi husnul khotimah. Awale dosa akhire ganjaran kan ngoten kanune. Daripada awale ganjaran akhire dosa. Kenapa budal nang pondok dari awal nang bis ketemu cah wedok akhire malih kasih si api sing ning komang daripada niki awali ganjaran akhire dosa. Husnul khotimah. Ben wa istasana wa bidakhair qalahu Rabu Ar-Royani bidakhair dalam kitab dakhair wa istasana dan jabahaken min sanni tajili maksuarin sertani bergambar setakartu kang utaken ingsun badhe ing setengah suar bisar kirdaut wa ghairihi ma zakartu biqali wa sunnah ibradun bizurin. Nah niki wau kula aturaken ya bener. Iki salat di awal waktu niku tidak umum, tidak mutlak. Lho kenapa kok tidak umum, tidak mutlak? Karena masih ada beberapa pengecualian. Di antaranya wau pengecualian di dalam isya, betul nggih? Terus nomor loro pengecualian dalam zuhur dalam keadaan fanas. Nah, dalam keadaan fanas yo kayak menungso. Kenapa sunat dan sunataken apa ibradun ngedemaken iku yo ngakhiraken saka waktune lah. Tapi ora waktune habis entek. Ngiyupno yo ora penak yo ngedemaken apa ya dhuwure panas luwih nglakoni ndek waktu ngono waktu adem gak adem piye ya wis angel nikian wis ngakhirno titik sampai waktu sing kita niku rada tenang sebab dalam keadaan panas orang itu tidak konsentrasi. Makanya dimakruhkan menghukumi dalam kondisi panas. Waktu masail cuma panas buyar mawon daripada mengko ora adil, ora iso konsentrasi akhirnya malih makruh niku dawuh Kanjeng Nabi ngendikaken layak qadi wal ghadban. Jangan sekali-kali qadi memberi keputusan hukum dalam keadaan marah. Ini kira-kira Imam Ghazali dawuh niki terus dikembangkan. Jangan marahnya yang kamu lihat, tapi lihatlah kenapa tidak boleh dalam keadaan marah. Karena wong marah itu tidak stabil kondisinya yang sehingga tidak akan mengakibatkan gerusak-gerusuk di dalam memberi hukum. Karenanya dalam kondisi stabil yang tidak seperti ini, yuk masuk di dalam wawah-wahban. Contohnya sangat panas, nomor loro sangat dingin, nomor telu dalam keadaan lapar, nomor 4 dalam keadaan haus, nomor 5 dalam keadaan dunising. Nah, dan seterusnya. Nah, dunising atau dungo, nahan kencing, nahan tahu kasroh atau nahan apalah. Akhirnya malah mana tahan. Jadi, saya paham. Niku kesunatan di ibrat itu didem. Ayat takhiru kafiyah tegese ngakhiraken nglakoni zuhur an awali waktu saing awali waktu zuhur li syiddati harin krana banget panase bibaladin harin dalam daerah yang panas. Tapi kalau memang banget panasnya di daerah kita yang negeri gini panas-panasnya bangga enjoy ya. Tapi ten Surabaya ngoten panas yo panas. Ten Jakarta panas yo panas.
Mulane dikatene dipindah karo Pak Joko nanti balik papan, ini balik nang papani ngoten wae. Wis ila ayasiratu maka dadi apa kitonu pager. Iku lil khitoni apa zilun ayang-ayang yang sikang lumaku sapa wong ing dalem zil sapa talibul yang sikang lumaku ing dalem zil sapa talibul jamaah. Alasane isa akhirnya sampai pada batas kira-kira di terowongan-terowongan di apa niku jenenge tembok-tembok dinding-dinding iku wis ene ayang sehingga bisa kita jalan lewat ayang-ayang niku. Berarti niku dikon ngiyupno nek wong kula ngeten niku. Tapi bukan salate sing diyup-yup nglakono no waktu ayyub utawa waktu adem. Waktu ayyub niku piye niku? Tapi mosok meneduhkan juga pas. Lakukan dalam waktu yang anak piye? Waktu yang sudah pataku sesuatu mempunyai bayangan sehingga niki pun rada iyub mboten lho. Tapi lek di tengah-tengah gak punya bayangan kan fanas sekali. Ngeten. Liqabari sabkani dastata ing dalam marikanani banget apa al-khar fa abridu bisolati mongko ngedemno sira kabeh bisolat wa riwayatin Bukhari bizuhri. Nah ini abridu bizuhri indastidadil harri indastidadil har wala yujawizu fa inna siddatal harim kala niki mau kula pun matur njenengan seterangane kan wis kliwat wala wa inna siddatal harim kata mesuli bangete fannas iku min faiki jahannam saking umepe jahannam ay hayajanihat kese oba-obae jahannam. Jadi cara kawah waktu umep akan mengeluarkan lava. Wala yujawizu lan aja kliwati sapa wong ing ibrot nisfal wakti tapi aja kenemenen. Waktu zuhur takon sampai nisfal wakti misalnya zuhure niku jam 12:30, 12:30, 1:30, 2:30. Niki diparus berarti ojo lebih sampai jam 1 ngoten lho. Jam 1 sampai jam 2 lho. Lah yo mentel ngoten. Iku kademen niku ya. Ora niku ora ngedemaken tapi nyekukuluaken ngoten. Apa kuwi kademen apa menyekuku. Wa dzali musalli jamaatin cuman kesunatan ngedem niku untuk wong sing lakoni salat jamaah Mas sing arep nang masjid lek sing nang omah dhewean nggih yurai makan di awal waktu ngoten sing adem sing yuk nggih yo penting ndi kowe yo mau yo wis yuk yo wis adem niki untuk memperhatikan kesulitan manusia yang akan pergi ke masjid ngoten lho. Misalnya jamaatin bimusalla masjidin ing dalam tanpa gunane salat rupane masjid agore teleni masjid ya tunau kang teka salat jamaah ing iku lho musalla kulluhum yaskabiyani makhluk au ba'duhum sebagian koma ba'duhum baik niku sing gak teko wakek sing teko niku seluruhan atau sebagian yang terpenting di jauh yang di tempat yang sekira jauh yang sekira panas kepanasan sing ora kepanasan yo ora. Wa fi riwayatin al-Bukhari biduri wis ai fitarikihim tegese bimasyakotin kalau panas sing masyaqah ada agelan fi tarikim dalam dalane kaum ilai maring musalla pala yusanu mengkora den syarataken fi waktin
wala baladin baridaini kang adem karone ora disunatno ing dalem waktu lan negara sing banget sing adem karone kaya ndek Batu, Bandung, Batam, Batam mana? Waktu-waktu sing adem-adem itu. Ini Batu niku zuhur niku adem kok. Zuhur niku adem apa maneh subuh. Niku mboten kesunatan teng mriku. Lane kula nate kuliah apa tuh KKN Batu. Mulai pertama 3 dina iso ora adus. 3 dina apa seminggu malah ora adus ora lek subuh maca kukruse nyekel banyu kaya es. Adem banget tapi sesuai ngangge awak gak penak ya akhirnya terus adus ya penak. Ngono niku jam 4 ini wong konon pun selonoan cekap dalam tegalan. Ya ora apa-apa iki. Pancene ya awake metu keringet akhirnya ya panas ya kene ora iki. Ayatihi mutawa teka sapa ing kaum sapa garum yani kaum bila masyaqah. Abi au khadaruhu tawa si khadir sapa kaum ing musala. Walayatihim lan ora teka ing kaum sapa garum yani kaum utawa tengriku kaume wis hadir di musala ora nek wong liya wis ora usah ngenteni adem. Panjenengan wis hadir di musala kono ora butuh mlaku terus liyane ora enek wis ya engko iku tok. Napa diakhirno barang. Tekan paham. Ati sing kesunatan ngakhirno niku wau sing wonge berat teko nang masjid mergo panas. Lah lek sampean wis nang masjid ora enek wong liya maneh, ya wis. Ayatihim utawa teko ing kaum sapa gairum liyane kaum tapi bila masyaka utawa enek rombongan teko cuma gak ana masyaka blas mergo wis duwe gerobak mobil. Kaangkana ini bijani kaangkana kena sapa gair apa manjilai gair iku bikur bil musala. Coba lek pancen sing cedhek niku sing tekon niku wong sekitare kono cedhek karo musala ora panas. Au baidan tapi wasamalan dalam ora panggonan dilun utawi ayang-ayang ya dikang teka sapa gair bihi ing dalem dil ataul wonge adoh cuman ndek kono dalane iyu nenek dalan sing rumput ngono kae masih panas bangga iyu takbir ingsun bi musalla wa bi masakotin iku amu minta takbir sang takbir iki musalla berpani bi masjidin biman kelan wong kok badah badu apa udah kang atus sapa man takbir ingsun bi musalla dan kata masakoh itu lebih baik daripada masjid karena lek masjid niku pancen khusus belum tentu gak menyangkut musola lain tapi kalau musola baik masjid atau liyane niku umum masjid kene sakjane masjid yo kene terus demikian juga kata-kata masyakotin amin tapi musola wabi masyakotin masjid itu wabiman bauda kata masyakoh itu juga lebih fleksibel daripada orang yang jauh karena orang jauh kadang-kadang tidak masyaqah mergo duwe payon leh. Duwe obrok duwe yang kendaraan sing ana payone. Wa kharajalan kejaba biduri apa garwaliyane dhuhri walau jumatan. Senajan cuma karena apa disidati khatori fautia karena bangete kekhawatiran pote Jumat al-mu'ati kang nekakaken apa si khatar kalau mu'ati kang nekakaken lagi maring khatar apa takhir ngakhiraken Jumat bitakasuli kelawan ayas-ayasen kalau selain Jumat kalau Jumat ini sekalipun panas kesunatan di awal dikhawatirkan nanti kalau diakhirkan bisa menjadi kehilangan Jumat yang sehingga dicap sebagai wong sing kusala ladzina yuraunan nasa wa la yadhkuruna wa ila qalila.
Nomor loro wali anana saya kemakmuruna dan perintah sapa nas bitakiri kalan isuan. Tambekir niku budal esuk. Ilaya maring Jumat. Jadi subuh ini. Alhamdulillah kula niku budal Jumatan niku nggih subuh nggih pun budal kula niku. Ora sampai lambat. Ya mengko dene mengko metu maneh kan ya urusane liya. Pokoke subuh niku wis budal. Di jam 4 waktu ini jam 4 niku wis budal. Jumatan kula jam 4 isuk. Ya budal Jumatan. Engko nang kono sik arep ngaji dhisik metu dhisik ngene lho. Arep mangan ya metu dhisik, tapi asline budal Jumatan kae gitu. Wala ya ta'adzuna maqara tampa roro sapa sinas bilhar. Jadi bilhar. Wa ma bisalkaini min anna sallallahu alaihi wasallam iku kana rasul kanjeng Nabi ku yubridu gak ngedemaken sapa kanjeng Nabi lan Jumat. Kana ana sapa kanjeng Nabi ku yubridu ngeten. Wa ma bisalkan iku bayanan bertelakan di Jawa sebiar dalam Jumat untuk Jumat kan Jumat enggak disunatno. Lah Kanjeng Nabi kan ngakhiraken senajan to Kanjeng Nabi ngakhirno tapi niku hanya menunjukkan boleh gitu saja bukan kesunatan. Ma'azamiha serta agunge ini ma'azamiha krana agunge Jumat. Ma'ana taklil al-awal serta temsital kang awal iku muntafin. Jadi taklil awal niku jeneng masyakoh statul har niku muntafin dadi sepi apa sih taklil fi haki dalam haki Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hari taklil gak kesunatan mergo khawatir disebut dengan aras-arasen karena ketinggalan nek Kanjeng Nabi gak mungkin oleh kula lan panjenengan Jumat diakhirkan yo ketinggalan tenanan. Ngoten. Pun saking niki lek wonten sing tandetaken. Mbon. Terus budi? Ya ora apa-apa pancen niat Jumat temenanan. Niat kate mulih berarti ora niat Jumatan ngono lho. Ora niat mulih terus pas ketepatan mulih niku ora iku beda. Lah panjenengan niat budal niku tapi kok arep mulih niku berarti ora niat Jumat. Nah, niku mboten saged dipola, niat niku mboten saged dipola. Ngomong niat arep metu kok. Kate mulih kok kono niate panjenengan Jumatan budal. Gini mengko ana acara terus metu niku gak ono masalah. Karena ora diniati arep metu lale aku tak budal wis arep metu ya niku. Nah. Gak kena kok pola.